Apa yo bener rasak enak tenan jajal sepisan sing marahi cah edan-edan lakon sirahku sing payu oleh kamplengan curhat ning simbo lek durung rapi jodemo lah piye terus pacaran kok lolak-lolo dasare simbo biyene lulusan pondok kutus kenceng ojo sampe minggu-minggu wis ra kuat aku wis ra tahan aku timbang engko pai mari kisalah nesu wis ra kuat aku wis ra tahan aku rapi no tombo engko tak gawe no butuh masuk yo mbok ketimbang umat setepku cepet mbok antang golek no mantu wis tombong masih bocah ilmu sikat mbok salah kisut rapayu N3G musik masuk aku ra tahan pengen rasane pacaran apa yo bener rasane enak tenan jajal sepisan sing marahi cah edan-edan lakon sirahku sing payu oleh kamplengan curhat ning simbo lek durung rapi jodoh lakon piye pacaran kok lolak-lolo dasare simbo piye lulusan pondok kudu sing kenceng ojo sampe minggu